kamyung tetal loro kaget wilaping goso sampun kalah dukyoswo nangin daming yudho anungkuli satrio satrio mudho menawi keparengi lokrami paduka menika sinten nuwun inggih Raden, kula menika mapanipun wonten ing Kendhali Sodo, kula pun resi mayangkara. Nun mangke to Raden. Paduka menika sinten? Lajeng wonten perkawis menapa dene paduka dipun pulasara dening para raseksa? Lara-laranipun menika kados pundi to Raden? Menawi Sudya Mastani kula menika putra nata saking negari Widarpa. Putranipun sinuwun Prabu Sri Aji Jaya Baya. Kula Raden Jaya Amijaya. Ing sekawit kula ngaturke agunging panuwun bilih paduka sampun ngluwari panandhang negari Widarpa. Nuwun inggih Raden. Sak mestinipun dharma kula menika mitulungi dhateng sesamenipun sinten ingkang badhe nyuwun pitulungan kula kedah mitulungi sesamenipun menika. Lan seksa kekalih kala wau warangka nata saking negari Sela Uma kekesetin Prabu Yaksa Dewa. Mengkaten Raden. Yaksa Dewa. Ing sekawit Prabu Yaksa Dewa kepengin boyo kadang kula nggih menika putri Yayi Sasanti Pramestilan Pramono. Ing sekawit panglamar saking Praja Sela Uma katampik dene Kanjeng Rama Pramila. Bab perkawis menika ingkang dadosaken geger ing wonten ing negari Widarpa. Mekaten isi mayangkara katimbalan dawuh Raden. Awit paduka sampun saged ngirangaken mengsah saking negari Widarpa pramila sumangga kula dherekaken manjing wonten ing setinggil negari Widarpa sowan wonten ing ngarsaning Prabu Sri Aji Jaya Baya. Mboten sisah Raden, kula menika namung jejering resi saduk ngantos kula sowan wonten ngarsanipun Rama Paduka. Sampun. Jejering ratu mate wonten tamu kados kula menika kok pripun? Sampun mayangkor nggih timbalan dawuh. Ampun paring pangandikan kados mekaten. Pelabuhan paduka menika ageng tumraping negari Widarpa. Sejatosipun duk rikala semanten Kanjeng Rama nate paring dawuh bilih sok sinten kemawon ingkang saged ngasoraken mengsa saking Sela Uma badhe kadhawuhaken dening kadhang-kadhang kula tetiga kala wau. Mekaten menawi kersa paduka sumangga kula dherekaken paduka. Thank you.
kalingan ngangkrangan sang yamana hempung. Saya amin coy, memonten dahulu Kanjeng Rama. Aku negaran tu jeneng Sroswana nak ngarpani pun Rama kaya kini. Nyumurupi yang Suryo ingkasan dengan ratri. Banjur kepihan gunmu, kepani mojo mitarho, mungsuh para satru. Awet lumun tering pangestu patuko sampun saged munduraken mangsa saking selama. Apa tenan? Kula menika mboten nate goro kanjeng. Bawar kanggo kanthi wis kawi pom-pom pegale pulombo pancen putraku tenan jeneng sira bisa ngesas angkara murka nyun lepas aku samudra pangat samita jenengku ya ana ingkang sampun mikiraken parengka saking sela umum menika sanes ingkang putra banjur yang sampun saged ningkraken mengsang boten liya namung Resi Mayangkara ingkang sampun suwan wonten ing ngarsa patuko ya tresang kaperang renangko kinempet ampe dosang renaning awon ya petukang lalana lakan agni panon ingkang tanpa pamiyawit paduka sang penempan ingkang sampun paring pemadhanging praja Widarba menika nuwun. Sakmasipun Dharma Purun menika miturut dhateng sinten kemawon kados putra paduka sekali menika medhak kaliyan rasa cacah kalih. Kulon dari kantor nyemurupi dateng putra paduka lajeng kula mitulungi tanggian kalian dan cacah kali sampun kula pindhanaken kacen inggih Sang Resi kula pun prabu jaya-jaya narendra ing raja Widarba haji anetepi janji ing menika nate prasetya sok sinten kemawon ingkang sampun saged dados pependhanging praja Widarba menika saged ampun anak kula cacah tiga menika ateges sakpethaipun pramoni pramesti saha sasanti kula pasrahaken paduka yang sepuh menikmati
kaya wis pancen asor tenan derajat kulan derajat. Ing sekawet ana panglamare Nalendra nadyan apaesti yo wae. Duweni kalungguhan derajat lan pangkat wae ditampik. Sapa meneh iki resi kang wujude kethek elek. Apa meneh babakan bondo donya nyawang wae aku wis gila banjur kepriyantun ku bakal lakoni urip yayi kok pramoni dalah kok pramesti engkang dadosaken kumuning rasa menika kok inggih wonten tiyang ingkang boten purun rumaosi boten kersa diri pribadi ini pun yang ingkang jangkep nalari pun soko pamikiran ini pun kemampu menika saged mulat sarira soko ngepanaken diri pribadi ini pun amangin menika wonten jejering brahmana ingkang pun jejekaken ing panembah ngumpuraken katonyan ananging kok kosok wangsulipun pun mburu aboring nepsu napa sampun malih pranantun rasanipun to kakangku kok parengos kula simulatur wonten ngarsa padu sipun sang panembah semua naik kula dipun keparingaken jumeneng. Nggih, sumangga atur kula jumeneng. Putri cacah tiga Yatmaja Paduka. Inggih. Sampun nyuwun kula dhumateng kula pancen kula menika kethek elek tuwek. Kula ngrumasi jejering wanita isih enom. Senengane pilih-pilih antara sing enom apa sing tuwa. Janjane ngono kuwi sing tuwa mergo wis mateng karep duwe. Yen sing enom ngono isih kudu ngajari. Kula kudu mau si. Kula mau masing wujude yo kethek elek. Kayane sok walah. Samudra panirawi kula sampun monggo. Langing kula sampun dados prasetyo kula sayayu. Pramila menika padha sampun prasetyo menawi to dating kula ngajak aja cacah tiga dumateng kula. Iki wonten. Durung rasake kowe disenggol. Disenggol titik wae mesti krasa aku penake. Apa maneh njaluk dijinget mesti ra ketuman dijinget meneh kang terus diri cepetne. Percaya kula kemawon panjenengan ya. Napa mau kok badhe maksa rasa kula. Mbok menawa kawanan omah mayang kok iki tuwa-tuwa ning telopo saya tuwa saya akeh santene to senenge kula boten sanggah Kanjeng Rama kaluwih kula pejah kemawon menawi to kedah sesandingan kalawan Resi menika Kanjeng Rama sampeneki kula pamila pejah kemawon Kanjeng Rama Sabto pandhita ratu mijil pisan tan iso lawani. Sinuwun. Iye. Paringa kula matur wonten ing ngarsa Paduka.
Suningge, monggo saking resa. Keparingan nganti sawetawis. Boten kula ingkang kula serahaken dhateng Adipati Jawa.